Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Monggo Bapak Ibu sami singkat sekedar. Monggo para rawuh sami mau sholawat kangge kanjeng syafaat dipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supaya kawula dherekaken. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina, fatabat minhu al-futur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama zina wa sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa qala aidan wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Al-ayah sadaqallahul azim. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, asatid wa asatidah ingkang hadir wonten dalu menika ingkang tansah kula ta'zimi. Dumateng Bapak Kepala Desa Tunjumuli saperangkatipun kang rawuh kang tansah kula hormati, Sohibul Hajat Bapak Suwardi kang tansah kula hormati, wabil akhos pinanganten kekalih Mas Ikawan kalian Mbak Maisaroh kang tansah berbahagia, hadirin hadirat, muslimin muslimat, nahdiyin nahdiyat, ansor fatayat, tidak lupa sahabat-sahabat saya, sahabat Banser yang kami banggakan. Puji syukur alhamdulillah kanthi nikmat sehat, nikmat sempat dalu punika kawula saged silaturahmi wonten keluarga Bapak Suwardi. Moga-moga silaturahmi kula dinten dalu menika saged mbekta manfaat dunya lan akhirat. Allahumma sholawat salam mugi konjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, para sahabatipun, mugi lumeber dateng kita selaku umatipun. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, monggo kita sareng-sareng sami nderek ziyadatud doa, nambahi donga, moga-moga ya Allah keluarganipun Mas Ikawan kalian Mbak Maisaroh dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lan tak dongakno Mas Ikawan Mbak Maisaroh keluarga panjenengan paringono sehat wal afiat, panjang umur, murah rezeki, sukses dunya lan akhiratipun. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin ila yaumil qiyamah warzuqhuma rizqan halalan thayyiba
wa wasi'a bi barakatil Qur'an wa bi syafaatil Qur'an wa bi nuril Qur'an wa bi hidayatil Qur'an wa bi karamati Syekh Hasyim Asy'ari. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah sepindah malih nggih Bapak Ibu kangge sederek kita nggih menika Pak Suseno ingkang siwegrah. Muga-muga Pak Suseno jazatipun Gusti Allah paringono enggal-enggal mantun. Allahumma ya syafi isfi marodo Bapak Suseno. Isfihi ya Allah sifaan wala saqaman wala alaman birahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Uga kawula nginderek priyatin Pak Joko, Pak Kades atas Purbalingga sak menika dados zona merah corona naik melonjak tinggi. Mila men jenengan boten kenang corona mayuh pada donga bareng-bareng niki donga ijazahipun simbah Kyai Haji Hasyim Asy'ari. Sapa wonge sing donga niki insyaallah tebih saking penyakit dohir lan batin apa maning klase corona. Ya nganggo masker ya penting, sing penting maning wong wadon pada nganggo masker men jebrage ora kambanen. Yuk pada dibaca bareng-bareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Li khamsatun utfi biha kharral wabai. Al-Khatimah. Al-Mustafa wal Murtado wabnahuma wa Fatimah. Li khamsatun utfi biha kharral wabai. Al-Khatimah. Al-Mustafa wal Murtado wabnahuma wa Fatimah. Sepindah malih. Li khamsatun utfi biha kharral wabai. Al-Khatimah. Al-Mustafa wal Murtado wabnahuma wa Fatimah. Pun seniki kantun pengajian Bapak Ibu dalu niki Pak Suwardi kalih Ibu lagi syukur bungah matur nuwun kali Gusti Allah amargi ora kosi gawe anak lanang dejujugi semana gedene sekang penusupan. Lah mila syukurane Pak Suwardi niki diwastani tasyakkur walimatul arus. Moga-moga Pak Suwardi syukuran panjenengan dalu niki pas kali pengendikane Gusti Allah famay yashkur fa innama yashkuru linafsih. Sapa wonge sing syukur niku sejatine lagi mensyukuri awakipun piyambak. Apa hikmah dibalik tasyakur Pak Suwardi? La azidannakum, cara Pak Yai lane mawon ngangge lam taukid, mesti Gusti Allah bakal paring tambahan nikmat dateng Pak Suwardi sak keluarga. Muga-muga lumeber dateng Bapak Ibu ingkang rawuh dalu menika. Amin amin Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. Monggo kita wiwiti Lailatul Tasyakur walimatul arus pernikahanipun Mas Ikawan kalian Mbak Maisaro kanthi waosan sholawat. Ya Allah, muga-muga kanthi barokah sholawat jejodohanipun Mas Ikawan kalian Mbak Maisaro
dados jodoh ingkang langgeng istiqomah ngantos dumugi dinten kiamah, keluarganipun sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammadin. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammadin. Bapak Ibu grugak tunjuli Pak Suwardi lagi pikantu nikmat. Yen oli nikmat podo syukuro nggih, bar akad nikah yo syukuro. Yen oli nikmat podo syukuro, anak corona muga sabaro napa, sebab iku dawuh agama. Ayo padha den lakonono Irfan. Sallallahu ala Muhammadin. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammadin. Sallallahu alaihi wasallam. Baik. Sallallahu ala Muhammadin. Selamat untuk Mas Ikawan, Mbak Maisaro. Subhanallah. Lamun penganten kok sregep syukur niki. Insya Allah jejodohan bakal sempulur. Lamun dulur kok sregep syukur, insya Allah uripe bakal makmur. Bapak Ibu, lamun dulur kok sregep syukur gini. Insya Allah rezekine tambah sempulur. Irfan. Sallallahu ala Muhammadin. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammadin. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammadin. Ya pesene kula nggih Pak Suwardi, kali ini Suwardi mumpung tesi anyar. Dadi mertuaku kudu sing eman nggih, eling marang mula bukane Pak Wardi. Dadi mertua kudu sing eman, eling marang mula bukane. Ampun ngantos nembe metu sing kauman, wis takon piro dunyane. Ampun ngantos Pak Wardi sugih melarat kersane Gusti Allah. Sallallahu ala Muhammadin. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammadin. Sallallahu alaihi wasallam.
ampun niku babagan syukuran ya ngaji kudu nganggo urut nggih Bu. Syukur, jodoh, ngijab, duwe anak, duwe putu, deceluk kaki, ari mati urut-urutane urip. Nggih, siki kari babagan jodoh, kiana bujang sing rawuh. Ya surunge nyong matur babagan pernikahan niki pertama ya perjodohan disit. Bujang-bujang grugak tunjumuli ke derungokna. Ngarap bojo gua aja janji kereg. Maksudnya apa? Lah wong nyatane wong Islam. Islam kan ana 5 huruf ISLAM. Cara gunanto nyingkat ine ingin ese slamet dunia akhirat ele lakonono ane ajaran eme Nabi Muhammad. Yang nyatane bujang Islam ya nek karep bojo nganggo ajarane Kanjeng Nabi. Niki jere Nabi Mas, kula hanya sebagai penyambung lidah. Jere Nabi milih bojo ke sing duweni 4 perkara. Nek jenengan bisa oleh wis apa baen milih bojo ke siji 5 liha sing sugih. Loro li jamaliha sing ayu. Telu li nasabiha sing turunane apik. Ya ikawan ya pas banget golek-golek jodoh turunane apik ya wis pelur sih. Nggih, nomor 4 walidiniha sing santri. Nggih Kang Joko ana apa ora ning tunjumuli prawan sing duweni 4 perkara kiye? Sugih, ayu, turunane apik, santri. Ana apa ora? Maksude nek akeh nyong gelem siji maning. Loh, Mas ikawan bujang-bujang grugak. Dalil niki dereng titik tesih koma. Sebab nopo tahun 2020 golet prawan sing duweni 4 perkara kiye anu angele naudzubillah nggih mboten. Ana sing sugih bocahe alam huwa ya ora masuk. Ora petak. Ana sing ayu melarat. Ana sing sugih, ana sing ayu turunane ora jelas. Binti campur aduk. Bu anake sapa kuwi? Ini nanti bibitnya ndak berbobot. Ana sing sugih, ana sing ayu, turunane genah. Nomor 4 dine agamane 0. Malah kadang-kadang bocah wadone ora jilbaban. Lah nu kae arep derahapane Mas. Mila Mbak Maisaroh uduk kudu. Kae Maisaroh. Mbak Maisaroh mumpung tesi anyar nyong ngarep ngomong hari penganten lawas simbuk kena domong imbora. Maisaroh mumpung tesi anyar dia wong wadon sing bisa ngangkat martabat wong lanang. Carane kepriwe wong wadon ngangkat martabat wong lanang? Carane ya kepenak. Wong wadon gue nek metu sekang omah awake ditutupi bil jalabib kelawan jilbab. Dusi kenang apa Pak Gun wong wadon jilbaban bisa ngangkat martabat wong lanang? Sebab wong wadon nek jilbaban ora nganggo kalung ora keton. Ora nganggo anting ora kewenangan, ora nganggo gelang ya ora keton. Nggih mboten? Niki lah wong ora jilbaban ora nganggo apa-apa, metu ngomah ya denyak tanggane lho Bu dening mulus temen. Mulus apa wong belang tok iya ora gelang ora kalung. Kayak bojone sapa? Gunanto sing isin sapa? Ya sing lanang. Mulane ge mulai ngesuk Mbak Maisaroh kula pesen gawane Mas Ikawan sekang penusupan anting kalung gelang dul kabeh bae. Dul kabeh. Nggo tuku ali-ali siji kan dadi gede banget.
Dah, esuk-esuk kan biasa anak bakul sayur maring grugak, ibu-ibu pada kumpul becer, Maesaroh metu jilbaban, kalunge wis dedol ora keton. Antinge wis ilang ya ora keton. Ali-aline denggo. Kumpul becer karo ibu-ibu grugak, mbok ibu-ibu grugak urung pirsa, ya reka-reka sholawatan Mbak Maesaroh iki. Sholatullah, salamullah ala toha rasulillah. Nguli tanggane ngomong Mbak Mae apa? Lah Maesaroh dening ali-aline gede temen. Langsung Maesaroh jawab, "Lah ki nembe ali-aline Bu niku bandule kula tilar teng kamar. Rong on jebule bandule kawan iki." Iya seonan sih. Ngaten nggih. Lho tahun 2020 ngarap bojo kodeniati krana dunya fa'asa amwaluhunna ayurdiyaguna. Sapa wong lanang bojo diniati krana dunya mbok menawa dunyane matak dadi rusaking rumah tangga. Mbok dunyane bapak ibune nggih mboten kenang KPK entong prongos. Dunya bakal ilang mboten? Ilang. Ngarap bojo kodeniati Mas krana ayu fa'asa husnuhunna antudhiyahunna. Sapa wong lanang bojo kodeniati krana ayu mbok menawa ayune matak dadi hancuring rumah tangga. Ayu kan dong lagi enom mengko kaya nini lah. Ana nini grugak ayu. Orang anak kayak nini kayak kolom tengah kayak gemini ayu banget nih grugak. Bunga desa siki jadi bunga layu. Nggih mboten? Berarti ayu bakal ilang napa mboten? Ilang. Lah apa maning bocah potongan tahun 2020 jong ning grugak ana bocah wadon prawan tahun 2020 ala orang anak ayu kabeh Pak. Sebab nopo? Fasilitas sudah lengkap. Beda karo angkatan Rika yani. Golet wong ayu gangel, tapi kan masya Allah wong-wong tua zaman biyen do awet nom, manak nganti 11 kenceng bain, enom bae, malah anak sing nomor 11 ora kerasa ngentut metu bocah, dehem, dehem metu dengan nomor 11 sih. Tapi kan wonge enom bae, kenceng bae, beda karo bocah siki ya Bu. Manak nembe siji dong perawan tau moblong-moblong bar bojo ngijab terus duwe anak siji lah wis kena desampir-sampirna ya ciutane maksudnya nggih lho ora ngandel mulane Mbak Maesaroh ayo belajar saking ibu-ibu grugak zaman biyen. Kenapa ibu-ibu grugak zaman biyen pada awet nom? Sebab ibu-ibu grugak zaman biyen tesih cemekel karo kitab Turki pituture si babaran 40 dina jagonge ning apa? Ya oman utawa awu anget. Bathuke denapakna. Pilih si kunir lho bojone sing lanang kaya gosokan ngolur ngidul para wirid takon Bu wis pirang dina anu nembe 5 jane ana apa-apa ya ora karo nglekidu kelut nyatane 40 dina lah becrempen apa niki bocah siki lho babaran Rebo Kemis motoran maring pasar Tunju Muli bakso ya gue miki Mbak Mae apa nembe manak siji nyong tau weruh bocah nembe manak siji Pak golek nyusoni kok bocahe karo degendong udah serempit ngono lido niku Masya Allah akhirnya kayak Maesaroh ning kamar ngomong lah Pak Gun siki kan namane nyong masake ning kompor gas dadine ya ora duwe awu anget lah nyong konek babaran kepengin awet nom jagonge ning apa ya ning Magicom ya kan ning Magicom kan ana bolongane kayak titir nggih monggo wis tak
dongakno Mas Ikawan Mbak Maisaro, moga-moga jodoh panjenengan diniati krono agama, insyaallah dunya ngintil, ayu sempulur, turunan solih lan solihah, kiye sing darani keluarga sakinah mawaddah warahmah. Allahumma nyong wis ngaji nganti seprapat jam jajal arep ulangan. Bu Rika dua anak wadon? Ya ngesuk dina Pak. Ya lho surah ngerti dina nggih Pak. Ngesuk dina ya ana sing lamar anake Rika. Sing pertama teka dina Minggu wis bujang ting udu bujang celing. Nek bujang celing bahayani Pak. Ya cok celingkrikan sahabat-sahabat celingkriki. Bujang ting bocah wis kupluke ndeglog. Batu keireng. Sarunge ngepir kaya sok beker supra. Al-Qur'an ngelotok, kitab gundul ngelotok, bocah ahli ibadah tapi ora duwe duit. Dina Senin ana sing lamar maning anake Rika. Wis bujang ting, celana jin, klambi setan, kupluk belis. ATM bek. Bocah tapi ora tahu ngibadah, sing detampa lamaran dina Ahad apa Senin? Ahad apa Senin? Senin. Iya. Nek Ahad berarti Pak Joko kula acungi jempol nang grugak tesi ngregani santri. Tapi nek dina Senin sing detampa mulane zaman siki keluarga akeh pada ruagun wal benjutun wal nyonyorun sebab bojo deniati krono dunya. Naudzubillah min sallu ala nabi Muhammad. Pun seniki kantun babagan Mas Ikawan Mbak Maisaro keluarga kepengin dadi sakinah mawaddah warahmah. Niki cara gunanto ya anu gampang. Carane kepriwe Mas Ikawan Mbak Mae, sing penting wong bojo niku orang godolanan. Nggih napa mboten? Wong bojo niku nggadhahi tujuan lan kewajiban. Apa Mas Ikawan Mbak Maisaro keluarga kepengin sakinah mawaddah warahmah, tujuan bojo niku sing pertama khifdun nasbi wal insaniyah, jaga keturunan lan derajat kemanusiaan. Bu, wong dua anak orang nganti ngijab ngundang pengulu saged napa mboten? Oh saged mawon, wong gawe ning ngisor wit gedang bedadi. Tapi jajal meteng 9 wulan sing lanang bumerad mari ngendi? Anu urung dijab kok terus lahiran bayine lanang bine sapa? Ya iya lahir lanang bin gedebogan, lahir wadon binti klaras gedang, tidak terjaga keturunannya. Tapi anane pernikahan ingkang sah sesuai kali syariat Islam kados Mas Ikawan kali Mbak Maisaro. Kalau wingi pun rawuh dening para kesepuhan didongakna bareng-bareng. Wengine maning dianakna pengajian didongakna maning. Ke bulan apa? November, Desember, Januari. Mengkoning bulan Februari Mbak Maisaro wis mulai mugug-mugug. Langsung Nini Wardi ngendika, alhamdulillah Dela maning penting. Stek dongakna Mbak Maisaro cepet-cepet gada momongan ingkang soleh lan solihah. Allahumma 9 bulan 10 dina Mbak Maisaro kok terus lahiran jebrol bayine lanang bin Ikawan, ora bin gedebogan. Jelas turunane lahir wadon binti Ikawan. Khifdul insaniyah, tujuan bojo niku menjaga sifat kemanusiaan. Bu Pak, apa bedane wong karo ayam? Ya beda, ayam matane ning pinggir, wong mripate ning tengah.
mulane ayam grugak nek nyebrang dalan ora nana, ayam lingak-linguk wong anu matane wis ning pinggir. Beda karo wong nek karep nyebrang mesti kudu tengok kanan, tengok kiri. Sebab nopo? Mripate ning tengah. Niki nuduhna yen menungsa niku ihdinas siratal mustaqim. Kan melampah dalan sing lurus ya gue dinul Islam, agama Islam. Loro bedane wong karo ayam. Ayam nek arep bojo alah ora usah mumet-mumet mikirna drag-drag. Tukoni jenang karo ketan mung cukup ngoyok-koyok ketok. Drup ngendog dangkremi duwe pitik ora dempani, ora dosa. Lah kok menungsa kepengin kaya ayam marep bojo kari ngoyok-koyok ketok. Menungsa sing kaya niku besok ning akhirat balhum adullu, derajate lebih rendah dibanding hewan. Niki terhormat sangat niki Bapak Ibu, Masya Allah. Ngomahe saro meteng metu ngomah. Wong meteng ning ngarep apa ning mburi? Ya ning ngarep, ibu-ibu pada pirsa, elah deneng mae niku cepet temen lagi meteng. Langgi wong nyatane mangsan udan ngapamani. Apa yang keluar dari mulut warga? Sifat kemanusiaan. Muga-muga Mbak Mae panjenengan jabang bayine ya sing sehat, titi wancine lahir ya diparingono gampang gangsar. Allahumma. Loro tujuan bojo apa? Tatmainnun nafsi. Jadi tenanging jiwa. Bujang tenang mboten? Ya kadang tenang, kadang ora. Ora teng duru jenenge bujang kurwean tok. Ayang lagi apa? Anu lagi ngising, Mas. Ya jajal de anu video call mah. Lho lagi ngising de video call ya kasus. Nggih mboten? Turu dhewekan wong jenenge bujang, glebak kanan, glebak kiri, gigal mering longan. Tapi anane pernikahan ingkang sah kados Mas Ikawan kali Mbak Mai, alah turune bareng, anteng, hansip yang meneng bae, banser yang meneng bae, ketua RT ya turu lali, nggih mboten? Ki surunge lanjut anu Mbak Mai, ki kamare jejeran apa ora karo Kaki Wardi? Jejeran? Ya nek jejeran ya tolong hukume sunah. Wong penganten anyar gue turu bareng watajibu alal mar'ati arodo nafsaha inda naumih. Wajib hukume Mbak Maisaro, istri nek turu karo sing kakung suami wajib malikna awake alias adep-adepan. Mesti penganten lawas reang bengkek kesel. Bu, ngungkuri wong lanang oleh napa mboten? Oh angsal, sing penting izin dulu. Contoh malam Jumat wingi Rika ngomong karo sing lanang nggih, bapane anak Pak nyentok mujur ngalor ya Pak, Rika tek wae bokong. Kok terus bapane ngomong wis ngana mujur ngalor sisan dijunun yo Ibu Putru. Berarti ikhlas lillahi taala. Tapi nek wong wadon turu karo bojone kok nganti ngungkuri ora pamit, nganti bojone duwe rasa makruh, laknatul malaikat hatta yusbiha. Wong wadon sing kaya gue dilaknat malaikat nganti tekan esuk. Lho, wong lanang langsung tiring-tiring iki. Ayo. Terus Mbak, ora nana dalile pacaran ning Al-Qur'an ora nana. Anane dalil kuwi apa? Kenalan ta'arufan dong dadi penganten anyar malam pertama utawa malam kedua. Mulane nyong mikir takon nggih kamare jejeran apa ora karo Kaki Wardi. Nek jejeran ya golek kenaran sing mandan nganggo basa kono-kono sing kira-kira Nini Wardi karo Kaki Wardi ora ngerti. Turu bareng Mbak Mai adep-adepan, kenalan ta'arufan. Yang nyatane kota santri Tunjung Muli ya tartibul arkan sekang dhuwur dhisit. Jere mae ngemek sirahe Mas Ikawan. Mas, ai iya namina naon? Oh iya upami di ditu namina buuk. Upami digrugak ya rambut. Mudun maning, ai iya naon anu dipayun Mas?
Oh iya upami di ditu namina jidat, upami digrugak ya batruk. Ari bathuk kartosna naon Mas? Ya ambatur metruk-truk. Iya naon? Akhirnya ini wardi lah kayak bocah ki kandah apa? Iya naon Mas? Oh iya upami di ditu namina soca, upami di dieu ya mata. Delalak nae ngemek kupinge ikawan. Mas iya anu di pinggir teh namina naon? Ikawan jawab anu di pinggir teh ya ora mesti, kadang gula, kadang kopi. Oh iya Mas, oh iya upami di ditu namina kuping. Gening sami di ditu ge kuping, di dieu kuping. Iya Mas, anu ngajendol di beheung namina naon? Oh gini namina manik, dening nyongoranana manike. Ikawan jawab, oh wong singana manike gue, wong singana manuke lah. Penganten wis ngobrol tekan manuk, selamat kaki wardi, insyaallah putune cepet metu, alhamdulillah. No, Rika gimana juga para yuk? Oh, ora, langsung kerag gitu. Mulan anak kayak gini potongan. Halo, pengen jadi sakinah mawaddah warahmah, tujuan bojo apa Mas Ikawan Mbak Mei? Tamrinu litahdzibil akhlak, melatih pendidikan akhlak. Niki kenang apa bar pengantenan kon anak pengajian? Sebab yang namanya keluarga Mbak Mae Mas Ikawan tidak semulus dan tidak bisa yang dibayangkan ketika masih pacaran. Gini pemboten? Nyong ngarep takon ke Mbak Mae karo penganten lawas. Bu Pak, cung! Bapak Ibu grugak sapa sing mulai bojo nganti sikin dua anak putu urung tau tukaran karo bojone cung. Ora anak ge Mae. Ora anak. Nyong wis ngacung bekai ge maning lah ustad-ustad daya menungsa gi. Niki walhasil apa? Jebule ning keluarga ya paling sebulan, 2 bulan, 3 bulan. 3 bulan nganangko wis molayana tanda-tanda. Biasane sing sok sering jengkel ning keluarga wong lanang apa wong wadon? Lanang apa wadon? Iya bener Ika. Kulo kan sering matur nanten jumuli yen wong wadon gue bedane karo wong lanang. Nek wong wadon ati sanga pikiran siji, wong lanang pikiran sanga ati siji. Mulane rata-rata wong lanang ki ndableg kan atine siji tok sih. Beda karo wong wadon, atine sanga pikiran siji. Mulane wong wadon ora tunju mule ora kedungula, seneng larang ati sebab anu atine kaken. Nggih mboten? Depet cicili bojone larang ati. Dumai bojone larang ati. Bojone ngendel maning. Larang ati. Anu atine kaken. Milo Mbak Maesaro mesti nggo seneng jengkel. Mulane Mas Ikawan ning pengajian ki tek wae ngerti tandane bojo agi jengkel kue ana loro. Nek Mbak Maesaro duwe tanda loro berarti anu agi jengkel. Ngati-hati ya Mas Ikawan. Apa tandane bojo agi jengkel Mas Ikawan? Siji, ngomongnya cekak. Contoh, mah weru sendale nyong ra. Kayak gue apa ora? Mah wis masak rung we. Jadi tandane Maesaro lagi jengkel nggo Mas Ikawan, siji ngomongnya cekak. Loro dawa banget. Mama arep mari ngendi? Ngendi dia? Jatakon bae kopoke nyong umeb. Tandane Mbak Maesaro agi bongbong apa Mas Ikawan? Ngendikane bainal cekak wadawa banget ai al ausat tengah-tengah. Mama wis masak tak acan Mas data aya beas. Duh alon. Mah weruh sarunge nyong ora gue Mas teku jarku yang matane melolor. Alon tapi nyekit. Lah siki kepriwe carane Mas Ikawan? Niki pentinge ngaji penganten baru. Ngadepi bojo lagi ndublo, ngadepi bojo lagi ora bongbong. Siji jere Gusti Allah, faiduhunna dingendikani sing alus.
Kulo titip Mas Ikawan atas nama suami, atas nama kaum laki-laki dan atas nama bangsa Indonesia. Tidak ikhlas, tidak ridho, tidak simpatik nek ana wong lanang kok golek matur utawa ngendika maring bojo kasar-kasar. Setuju ibu-ibu? Ora. Setuju. Sebab nopo Mas Ikawan, Mbak Maisarah niku imro'atun allati khuliqat min dil'in min adla'ihil yusra. Mbak Maisarah niku seorang wanita yang tercipta dari tulang balung. Balung nek dikasari semplek, balung nek wis semplek Mas Ikawan ning penusupan ora nana las balung. Mumpung Mbak Maisarah balunge tesi orisinil, sepindah malih Mbak Mas Ikawan kula titip aja dadi wong lanang ngendikane kasar-kasar karo wong wadon. Wong wadon dibae ora kedungule ora tunjungule ora penusupan, nek domong kasar teli larang ati banget nggih Bu. Nganti tekan waduk. Tapi wong wadon dibae ora tunjungule ora kedungule, domong alus masyaallah, klepek klepek. Nggih contoh ngomong kasar, Mas nyong njaluk duwite. Wong wadon kaya piye maring wong lanang bener apa salah? Ya bener wong bojone dewek. Jajal njaluk maring bojone tanggane, Mas nyong njaluk duwite mbok geger. Wong ki bojone dewek, Mas nyong njaluk duwite ngene iki pining. Corona ora duwe duit langsung jawab, Mas nyong njaluk duwite. Ora melek. Oh, semplek balunge Mas Ikawan nang grugak ora nana las balung. Kita kewarai Mas Ikawan. Ki dadi wong lanang iki sing eman karo bojo, Mas nyong njaluk duwite pira-pira. Bongbong banget ya Bu, padahal ngenenan wae ora di duit. Tapi kan minimalis bongbong disit. Mas nyong njaluk duwite pira-pira. Jere Maisarah 200.000 Mas. Lho dene ngake temen gua apa bae jenengan sing ora ngerti wong buri kebutuhan akeh banget, anak kondan, anak layat, kenapa sing ora aja seru-seru ke jere Pak Gunantongo dadi dosa malan neraka. Kadar 200.000 bekoh ke jere Mas Ikawan. Saking emane ya nyanjir dewek. Tapi kan sak jero digunting disit. Ya nyanjir dewek nyata Maisarah ngrogok soke plus nung. Sing kecekel 200-an gitu syuting pik. Inget cekel 200-an gitu syuting. Tetakon ini Ikawan anak mah kediri ono pira ora 200 ora loro lah ora sidan jaluk duit malah jaluk turu maning selamat kaki wardi putune sida metu siji maning wis loro ya ngoputune papat rampung nggih niki bar domong yalus wong wadon kota si jengkel kon diapakna Mas Ikawan bapak-bapak fajruhunna fil madoji kon pisah ranjang. Dadi wong wadon nek diomongi ora manut, wong lanange sing nomor loro pisah ranjang. Tapi ana aturane Mas Ikawan illa fil mabit, kejaba masih sajroning omah. Wong lanang cemen haram, tidak boleh dalam Al-Qur'an. Jengkel karo wong lanang nganti metu sekang omah ndak boleh Mas Ikawan. Kudu pisah ranjang tapi sajroning omah. Jengkele ora patiya pisah ranjang anu rapatia sih jengkele Ikawan ning longan turune Maisarah ning kasur jam 1 bengi Maisarah mari nglutik Ikawan Mas nyong wis mari Ikawan nglegeg sekang longan nyong urung do ya jengkele mandan dadi gelok oh jere Pak Gunur metu sekang omah gelok turung rangken sison ana urung bisa gipian iki. Gelok turung rangken sison, Ikawan turung rangken teng loro wengi lilir gigol. Maisarah lagi ngaplang-ngaplang. Lah, sida siji maning kaki wardi, putune ketelu. Lu. Siji maning rampung ya. Domongi halus ora manut. Pisah ranjang kok ora manut. Fadribuhunna nomor 3 kon ditempiling oleh nempiling bojo ibu-ibu angsal teng Al-Qur'an arep usul yang ana karo Gusti Allah tapi aja giri kondur Pak oleh nempiling bojo angsal Mas Ikawan bapak-bapak
tapi ana aturane siji wala yadribal wajha, ora oleh wong lanang nempiling peraupan wajah sang istri, ndak boleh. Dua, wala yadriba kama ayyadriba al adwa ay asyadid, ora oleh wong lanang nempiling bojo kaya dene nempilinge maring musuh ay asyadid, tempilingan sing nglarakake. Lah nempiling apa? Nempiling rayu roli, nempiling sing larani ora oleh. Walhasil Mas Ikawan, Mbak Maisarah binti Bapak Suwardi diciptakan oleh Allah nggih jodoh panjenengan bukan untuk disakiti, bukan untuk dicaci, bukan untuk dimaki, tapi kon disayangi sepanjang hari. Lah niki pesen kula nggih Mas Ikawan juga apa? Wala yuqabbiha, aja sok dadi wong lanang ngalala wong wadon. Nggih bapak-bapak aja sok ngalala wong wadon ora oleh fakten kitabe. Iki contoh iki anu contoh pengantin anyar ya. Ngombengi debu kok Maisarah wudele bodong. Ya pas debu kok wetenge kok Maisarah wudele bodong. Aja depaido Mas Ikawan. Kok Maisarah ngomong, "Mas wudele nyong li bodong." Aja dicaci, aja dimaki, aja depaido, dipuji. Lah mama, aku milih koli sebab bodonge lho. Hebat apa ora keluarga kaya? Jagalah istri, jangan kau sakiti. Jagalah istri, lentera ilahi. Kula titip nggih Mas Ikawan, aja dadi wong lanang mature kasar-kasar, aja dadi wong lanang kosok pelit-pelit karo wong wadon, insyaallah rezeki akan aman. Amin Allahumma. Ya ora nggo penganten anyar tok, nggo penganten lawas ya dana perubahane ya Pak. Kondur saking mriki ya dana perubahane wis ngaji wong saleh gemien dong penganten Rika nyong urung lahir sih dadi orang ngundang nyong ya Kang. Iya dadi orang ngerti. Dadi mengko kondur sekang ngene kan ibune debukak jilbabe langsung delus sirahe ya Pak. Bu, pangapurane ya Bu, aku jebule ngaji ning gone kaki wardi dadi ternyuk pisan. Wong lanang jebule ya kon eman karo wong wadon. Ya nyong pangapurane Bu, cok gentak-gentak ko, cok mecicili ko, cok plak-plak karo ko. Dengapura ya Bu, sebab nyong urung ngerti karo delusi reman lah. Dengapura ya Bu, kok lah tambah dina malah tambah ora petasi kepriwe lho ya malah reh. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah, kanthi barokah surat Al-Fatihah kala wau lan sholawat muga-muga keluarganipun Mas Ikawan kalian Mbak Maisarah dados keluarga ingkang penuh cinta dan kasih sayang panjenengan ya Allah, keluarga yang jauh dari KDRT kekerasan dalam rumah tangga. Amin. Mas Ikawan koyo ngopo senenge ati yen Mas Ikawan eman istri golek eman rino lan wengi tak dongano Mas Ikawan muga-muga paringono murah rezeki. Hati-hati Mbak Mae Mas Ikawan nang keluarga akeh ing godho saking setan lan menungso kang ora seneng urip bahagia
Pak Wardi pengantin lawas berubah ninine eman amin suamine kasih Pak Wardi mertuane eman penting-penting tiang jejodohan amin Iki kari terakhir nggo Mbak Maisaroh tak dongakno Mbak Maisaroh moga-moga jenengan jadi istri sing solihah Allahumma. Pak Bu, wong tua bisa mlebu swarga dudu gara-gara zikire sing akeh nganti tasbih protol ludu. Wong tua mlebu surga ora gara-gara tadarus nganti Al-Qur'ane selek, ora. Tapi bisa jadi wong tua mlebu swarga gara-gara duwe anak wadon bojo bocah wadone taat karo bojone. Mila Mbak Maisaroh kepengin Pak Wardi kali Bu Wardi mlebu nyang swarga jenengan dadiyo istri sing taat kali Mas Ikawan Allahumma. Cara gunanto nyimpulaken istri solihah ya sing sering kula matur teng YouTube napa teng pundi istri solihah ya mung cara gunanto sing pinter 3M pinter masak pinter macak pinter manak. Lho si kenang apa Pak Gun wong wadon solihah ora pinter salat. Lho ngati-ati wong wadon salat nganti bathuke ireng rukueh nenyak tapi mari wong lanang wani ora dadi ana maning wong wadon muluh tadarus boe diperintah wong lanang mamah nyong gawekna kopi ngono sih gawe dewek ora ngerti ki nyong lagi ngaji ngajine ora dadi maning mulane cara gunanto 3M kudu diduweni ke Mbak Maisaroh insyaallah jenengan jadi istri solihah. Apa? Istri solihah M sing pertama pinter masak. Maksudnya pinter masak istri solihah nopo Mbak Maisaroh? Bojo sing ngerti klangenane wong lanang. Arep masak apa? Kudu ngerti Mas Ikawan kowe kesenengane apa? Nyong arep takon nggih pengantin lawas ki wis rentak kabeh sih kadang. Bu, cung ibu-ibu grugak sapa sing ngarep masak takon disit karo sing lanang cung. Ele rata-rata ya pada ngomong, depangan yang ngono kok ya kebeneran. Ngesuk sarapan ngurus gawe wadang ujar-ujar sing ngene rakyat apa ora dadi nggih. Mulai ngesuk Mbak Mae kudu ngerti apa kesenangan makanan dan minuman sang suami. Lho niki. Contoh mulai ngesuk Mbak Mae kudu takon karo Mas Ikawan. Mas hari ini menunya apa? Kok Mas Ikawan jawab jangan lompong. Lah ya tulung nek pengantin anyar Mbak Mae nek sing lanang jaluk jangan lompong ya jegiri dituruti. Masalahe wong pengantin anyar nek mangan jangan lompong ya dadi lemes. Ya dadi pengantin anyar nek bisa ge mangane apa? Jangan umbut. Men ngodog kaya glugu. Apa jangan bung men kaya carang. Niku nggih, kemet ana sing sirik karo nyong. Ana sing ngomong nggih bojone Pak Gun kok ora petane apik temen. Lho nyong ngomongke kita yang buktine ning keluargane nyong nek dinten Kemis ngombengi kan malam Jumat Kiai bojone kula mesti bar subuh takone nggih.
Pak mengko masak apa? Do nyung ya jelas jawabane aja masak Bu malam Jumat anak tahlil telu. Delala bali tahlil berkata mentah. Ya gen nasib bojo Ustad. Mulai ngesuk ya Bu. Mulai ngesuk nek kepengin Rika dadi istri solihah apa-apa taren disit nek arep masak. Contoh bapake Bali ngode ngrogosak ibu nyung wis ngode oli duit 5.000. Alhamdulillah matur nuwun ki duit 5.000 arep nggo masak apa Pak lho nyus ngerti wajah-wajah piantun kakung grugake wajah-wajah panarima kok dah nyatane anu 5.000 yang gua apa-apa sing penting ana asin-asine ana amis-amise ana kriyik-kriyike segani ya teman dan buket diana kokoe aja dentong nakabe mbok nyongko bar madang kecut yang tuku 7 mana rongeler lah ibu-ibu krugak kari jawab bagi ibu iya uwis Pak uwis lah gue gini jebrek gawe duit pira Rika bae ngana sing masak nyontek ngode wong 5.000 ku nggo apa sing ora ya yu ya nyontak bela Rika gesik loro istri solikah tandane pinter loro apa pinter macak nopo ya watajibu alal mar'ati dawamu zinah bi khadratihi wajib Mbak Maisarah istri solihah we nglanggengaken dandan ning ngarepe wong lanang ki nyengep takon karo ibu-ibu grugak ya benceng maning ya Bu Rika dandane nek arep kondangan apa ning ngarepe sing lanang dah aja ditiru ke mae mulane zaman siki akeh wong lanang pada broken home tidak betah di rumah sebab ndelengna bojone rewat kemproh kena perawan sing rawuh perawan-perawan grugak sing jenenge perawan nek metu omah wajib dandan wong barang dodolan perawan kok kemproh ya ana sing lirik ya niki perawan ki wajib dandan tapi nek wis bojo Mbak Maisarah metu omah ya dandan ala kadarnya sing penting aja ala banget tapi nek bojone Bali wajib dandan mulane kenang apa pengantin lanang sarahane gawe jam kowe kon ningali jam Mbak Me Mamas Ikawan pulang jam berapa ya? Oh jam 2 berarti setengah kali pun siram sing sering kula matur niku bar siram terus eng dandan Rexona Rexjos wis nganggo klambi sing arang kandi ya kena ngarang Mamas kondur assalamualaikum ora kaya bojone Rika Kang Rika Bali ngode assalamualaikum breng gludeg semaput delengna bojone kaya medi sawah rok karo klambi dadi siji anu kaya ora ngepengini ya Pak ora nyetrum jare bapane ora nyetrum lah ora nyetrum turu bareng lho ngono lah ngrokano 3 wulan ora dekumbah turu bareng delalah arep ngesun gulune mambu PPO Deyus mugu gembok iya apek jipek ngemek wetenge ngane keplarak jelantah ketok alah mbok masuk angin iki jelantah bekas goreng orang ngepek lah mulane ke mae tulung Maisarah dan ke wajib Mamas pulang jam berapa ya? Oh 1:30 jam 1 ya wis mulai siram Mamas Ikawan kondur assalamualaikum breng Rexona Rexini Rexjos langsung tawa Mas Ikawan ditawani Mbak Me kopi apa Mas? Ora bojone sampe kaya ngeglek iki nggo pengantin anyar tok yo nggo pengantin lawas ora dadi ora ki khusus nggo pengantin anyar tok
Masalah apa? Nyong tau ngaji iki, Pak. Ana pengantin lawas sing golek ngrungokno glandem banget lah. Ngajine Gunanto kayane kepenak temen kok tetek praktekna. Nyapa de praktekna suke-suke. Bapake bali nyambut gawe, lah nyentar praktek ngajine Pak Gun kayane kepenak banget. Wong wadon karo wong lanang kaya nyoto bapane bali saka sawah. Yo beye kon mengkelung 180 derajat. Batuk menos-menos plastik. Nyengkelang pacul lesu karo ngelak mlebu omah. Assalamualaikum. Praktek omongane Gunanto. Halo, waalaikumsalam. Bapane arep apa? Lho, tek pacul si genang enek nggo lesu-lesu kok nempani kaya kuwe. Ora dadi. Ya khusus go maesaro sing anyar. Rikaya langsung bongbongnya ya yo kayak gomay saro mamas kondur. Assalamualaikum. Kopi mas ora, jahe susu ora, teh tubruk ora, dahar ora. Akhirnya mainin atine ngomong lah Pak Gun nyong wis manut omongane jenengan dawuh Kanjeng Nabi kon wajib dandan dening bojone nyong dandan. Nyong wis dandan tetawani apa ora gelem kudu cerdas Mbak Mei. Kopi mas ora, teh ora, dahar ora, langsung senjata pamungkas setokna. Nopo badhe ngersakaken kulori? Lah, sida putune siji maning kaki wardi, papat ya wis rampung. Papat rampung. Siki sing terakhir kari istri solikah tandane apa? Pinter manak. Ora berarti pinter manak kuwi dobrol kaya celurut. Dobrol kaya terwelu. Istri solikah kuwi maksude pinter manak, seneng tawa karo wong lanang. Seneng tawa. Lah nggih ibu ning kene, Pak. Lah ning kene ta ora tawa-tawaan Pak Gun, nganggone kode. Nganggone kode, sirene kaki-kaki ya kodene gejog. Gejog iki. Ya ninine ngomong, anu kakine gejog bae kenang apa? Alah mbu kenang apa ki kok sletinge mlorot-mlorot. Kowe istri solihah, seneng tawa karo wong lanang. Kayak mesti ana sing sirik karo nyong. Ke bojone Pak Gun kok ora lho nyong ngomong gitu ya bukti nyata. Bojone kula bagiku mata Pak Kiai, wingi nyong lagi jagung wijik-wijik lempuruk. Pangapurane ya, Pak. Nyong dosane akeh banget karo jenengan. Lho nyong dosa apa, Bu? Ya kayane sebulan ki sepete corona kon jaga jarak nyong ora tau tawa. Lho nyong ngomong, "Ya, lian kok getok iki ora apa-apa." Nyong ora apa-apa, Bu. Malah jawaban apik banget. Ya kepriwe maning si panggung nyong urung tawan jenengan wis ngeglek disit. Oh! Iki jenenge wong lanang soleh. Mulane suami istri kedah nopo? Ta'awun saling tolong menolong, tafaul saling kerjasama, tadakur saling mengingatkan, ta'afuf saling memaafkan. Ini akan terjadi nek keluarga Mas Ikawan kali Mbak Maisaroh pengin sakinah mawaddah warahmah. Allahumma kulo simangki niki pas lagi medang Maisaroh metu kulo tingali dari indra ke-6. Maisaroh niki persis bojone kulo, Bu. Bocahe meneng. Senyume yo ora jebrek babat kaya Rika. Mesem-mesem tok bojone kula nggih kaya niku meneng, ora duit-duit ya meneng, los maring bocari ado lali-ali. Ya 3 wulan ruwag. Bojone Rika malah lebih parah maning lah bojone nyong meneng. Ya gara bombong ya los minggat. Niki ngaten mawon moga-moga ana manfaate niki sampun dalu nggih. Dalu ngertos? Yen dalu mun wayahe medalalu alune Ikawan. Didongakna moga-moga sedaya ingkang rawuh niki hari ini senyum, malam ini senyum, mudah-mudahan senyum panjenengan adalah kebahagiaan dunia, kebahagiaan akhirat, kebahagiaan Mas Ikawan dan kebahagiaan Mbak Maisaroh. Amin amin Allahumma shollu ala Nabi Muhammad.
amin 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 selamat Mbak Maisaroh koyo ngopo senenge ati yen Mbak Maisaroh tansah ngabekti marang suami rino klawan wengi tak dongakno Mbak Maisaroh muga-muga murah rezeki amin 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 yo ditungakno Mas Ikawan ya Allah Gusti kawula nyuwun muga-muga keluarga Mas Ikawan dados keluarga ingkang bejo wiwit dunya nganti nang swarga Allahumma amin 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 Binda Mali Mbak Maisaroh keluarganya ditungakno ya Allah Gusti kawula nyuwun muga-muga keluarga Mbak Maisaroh dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin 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 anta uji basailin a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa tuhrina wa karimna maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma ya Allah alif bainahuma kama alafta bainas sama'i wal ard wa alif bainahuma ya Allah kama alafta baina abina Adam wa Hawa wa alif bainahuma ya Allah kama alafta baina Yusuf wa Sulaikha wa alif bainahuma ya Allah kama alafta baina Ali bin Abi Thalib wa baina Fatimah az-Zahra wa alif bainahuma ya Allah kama alafta baina nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baina Khadijah sayyidatuna al-kubra wa alif bainahuma ya Allah kama alafta baina Ikawan wa baina Mbak Maisaroh binti Suwardi ulfatan thayyibatan ila yaumil qiyamah ya Allah ij'alhuma sakinah mawaddah warahmah wa auladahuma wa dzurriyyatahuma wa ahlahuma min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil ibadah wa ahlil Qur'an wa ahlis sunnah wal jamaah wa ahlin najah wassalamah fid dini wad dunya hatal akhirah wala taj'alhuma ya Allah min ahlis su'i wa ahlid dhair wa ahlil faqri wa ahlil farqi wa ahlil kasli wa ahlil marid ya Allah ya arhamar rahimin ya Allah ya Allah ya Allah ya wahid ya jawad ya karim ya wadud Allahumma ya ghani ya hamid ya mubti'u ya mu'id ya alimu ya razzaq aghnina bi halalika an haramika wahnina bi fadlika amman siwak
li khamsatun utfi biha kharral wabai al khatimah al mustafa wal murtada wa ibnahuma wa fatimah rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana iddal awalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirril fatihah.